Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa. Pepanggihan malih kalian kulo Alicia Sabrina Mediani salah bete pawarta pitu. Sawetawis pawarta ingkang badhe katuraken inggih menika ngengingi minimalisir angka kriminalitas jelang poso. Polda Riau memusnahno kasil tangkapan barang terlarang. Pramila sumangga dipun semak cangkepe pawarta dinten menika. Kapolda Riau bareng Forkopimda ing Selasa esuk 5 Maret 2021 sawarta 8 wayah Indonesia Kulon musnahno 2.500 knalpot brong lan 15.800 swidak rong botol wedak keras, 29.814 butir pil ekstasi, serta 746,48 ganja garing. Hasil tangkapan lawase kegiatan rutin kang ditingkatake utawa grid. Jelang poso Ramadan tahun iki kang digelar ing halaman Mapolda Riau. Barang bukti kasebut dimusnahno karo sawetara cara. Kanggo miras dimusnahno karo cara digiling piranti abot. Banjur brong dimusnahno karo cara ditugal menggunakake gerinda. Sawetara barang bukti narkoba dilarut non jero banyu panas kang mendidih banjur dilebokake jero panas banyu. Sawetara rokok dimusnahno karo cara dibakar. Lawase 20 dina awake dhewe didagake operasi cipta kahanan. Ku menghimbau saindenge elemen masyarakat ing Provinsi Riau utamane ing Kota Pekanbaru amarga eksekusine lawase sasi poso. Nyuwun awas aku wis ngerah Pak Kapolres Tabanan Anyar lan Ibu Kapolres panggonaning papan hiburan kanggo awake dhewe nganjeni ngleboni sasi suci poso iki, yaiku upaya Polda Riau, Polresta lan Polsek jajaran kanggo meminimalisir serta menet angka kriminalitas lan leloro masyarakat jelang sasi suci poso. Kanggo warta aktual liyane panjenengan isa berlangganan lewat koran Padanan Riau. Para pemirsa, pawarta menika mungkasi siaran pawarta pitu ing enjing menika. Sedaya kanca ingkang ngayahi karya serta kula Alicia Sabrina ngaturaken agunging pangapunten lan panuwun awit kawigatosanipun panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.